Sebentar. Sebentar. Mandiri dalam segala bidang. Terus sehingga piye? Sehingga bisa mewujudkan kota Madiun menjadi kota yang maju dan sejahtera. Wah, iya, cocok karo visi misine kuwi. Matur nuwun. Kosek urung rampung kok ya wis matur nuwun. GM yo. GM pisan. Wis seneng, M pisane seneng jajan. Lagi M wis seneng aku lek M malah ra seneng kok. GM kok wis seneng to, Nduk. Yang kedua A, ayo. A. Ayo. Aman, tentram dan damai. Karena di wilayah Padang bulan
Alhamdulillah. Ya apa mau nek cewete dimaklumi nduk wong ya 2 taun ora tanggapan ning jaba. Ayo. Kaperbawan bayake anyar do lali malan. Wah, wis. Ra apa-apa, jenenge mangan nganggo kecer nih tetep semringah kok nduk tetep semangat. Iya. Iya, Mak, iya. Puncak hari jadi Kabupaten Madiun yang tercinta yang ke 453. Oh ngono. Sejatine bakal diadani pas tanggal 18 Juli. Oh ngono. Njur diundur saiki mergo nalika bulan Juli kuwi Covid lagi ganas-ganase, mula njur diundur. Oh ngono. Mula luwih dhisik ngaturake panuwun marang pepunden kula ingkang winantu ing pakurmatan ingkang ngasta bawat adil wonten ing Kabupaten Madiun nenggih Bapak Bupati Haji Ahmad Dawami Ragil Saputra utawi kondange Pak Kajimbing. Oh iya, ngono ya, Mak. Mboten kata lumpen ugi ngaturaken panuwun kurmat bekti dumateng Bapak Wakil Bupati, Bapak Haji Hari Wuryanto. Oh ngono. Pak Hari tetep seheling karo awake dhewe. Oh tenan kok, Nduk. Yen Pak Hari iki temenanan yen karo aku jan dianggep kaya putrane dhewe. Oh iya, Pak Bupati ya padha. Ora yen Pak Bupati sosok ya ganti dalang, nek Pak Hari terus. Ayo ora apa-apa ben ana variasi. Ben ora dikira KKN. Iya, kuwi gojekane ngono kuwi. Lan ugi ngaturaken panuwun dumateng Bapak Asisten Pemerintahan dan Kesra Bapak Jiono, Bapak Kadis Parpora Bapak Anang Sulistiono, lan uga ingkang kagungan utawa ingkang ngemudeni wonten ing Dinas Pendidikan dan Kebudayaan nenggih Ibu Kadis Siti Subaidah. Oh ngono. Ngono kuwi. Dadi cetane sing kagungan hajat iki Dis Parpora Kabupaten Madiun ning lokasine ngampil ana Dinas Pendidikan Kebudayaan Klames Madiun. Kaya sing wis dingendikake dening Bapak Bupati nalika dawuh sore mau, ngopo kok wayangan didokok ana Dinas Pendidikan dan Kebudayaan? Yen wayange genah lamun to iki magepokan karo seni dan budaya gandenge karo pendidikan. Nah mau ya wis didhawuhake, Nduk, lamun to sing jenenge budaya wayang ki ora mung entertain, ora mung hiburan, ora mung hura-hura, namun di situ banyak filsafat hidup lan uga pesan-pesan moral yang terkandung. Mula antarane budaya karo pendidikan kuwi dadi siji. Oh ngono ya, Mak. Ngono kuwi. Mula aku lan kowe wajib ngaturake puji syukur kunjuk ana ngarsane Gusti Allah ketitik nadyan ing masa pandemi aku lan kowe selaku seniman parandene palungguhan iki pikantuk perhatian lan apresiasi. Sudah 2 tahun berjalan seniman seniwati pekerja seni di rumah saja hanya menunggu solusi dari pemerintah. Oh ngono. Mongko nuwun sewu yen agama kae, Nduk, yen agama saben-saben ana pranatan utawa aturan mesti diparingi solusine. Saiki upamane umat muslim dilarang makan daging babi, solusine boleh makan daging sapi. Orang dilarang berzina, solusinya adalah menikah. Umat diwajibkan sholat 5 waktu, namun ketika di perjalanan solusinya bisa dijamak. Oh ngono kuwi. Semua seniman dan pekerja seni sudah sekian lama menunggu kelonggaran agar bisa berkesenian dan mencari nafkah lagi. Neng aku percaya, Nduk, Gusti Allah kuwi sipate Maha Pengasih lan Maha Penyayang. Ngono. Buktine pada malam hari ini seniman bisa berkarya karena kepedulian dan kebijakan dari pemerintah Kabupaten Madiun dan juga Bapak Berkah, Bapak Bupati lan Wakil Bupati. Mula oplos untuk pasangan Berkah dan seluruh pendukungnya. Wah iya.
Ngono ya, Mak. Ning ngene lho ya aku tak matur. Situasi sing prihatin kaya ngene iki ndak suwun biyung aja nyalahke sapa-sapa. Aja gampang maidu karo sing ngasta pamarintahan. Mergo dadi pimpinan di masa pandemi seperti ini semuanya serba sulit, penuh perjuangan, penuh resiko dan juga penuh keikhlasan serta kesabaran. Nyatane seni dan budaya pelan-pelan sudah mendapatkan ruang ekspresi. Ora mung bengi iki nanging seniman khususnya pedalangan durung suwe iki wis diparingi fasilitas untuk pentas secara virtual di kantor dinas pendidikan kebudayaan ini dalam rangka Hari Wayang Nasional. Seniman lokal Madiun ya ngono kuwi. Sing tegese nuwun sewu bab kesehatan, pembangunan, kesejahteraan akhlak dan seni budaya semua telah mendapatkan perhatian dari pemerintah Kabupaten Madiun. Bener nduk, bener. Pancen abot-abote abot kuwi ora kaya dadi pangarsa utawa pimpinan sing ngaresta pemerintahan di masa pandemi. Tapi selama 3 tahun kepemimpinan berkah Bapak Bupati lan uga Bapak Wakil Bupati dalam situasi pandemi tidak mengurangi program dan pelaksanaan pembangunan infrastruktur, ekonomi dan pengentasan kemiskinan demi wujudkan Kabupaten Madiun yang aman, mandiri, sejahtera dan berakhlak. Oh ngono. Di tengah pandemi COVID-19 pembangunan infrastruktur tidak surut. Pemerintah Kabupaten Madiun tetap membangun berbagai jenis meski dana yang dibelanjakan sedikit dipangkas mergo kanggo nambah biaya penanganan COVID. Kebijakan diambil pasangan berkah di tengah pandemi tersebut tidak lain adalah untuk kesejahteraan masyarakat Kabupaten Madiun. Oh ngono. Ning nyatane Bapak Bupati Madiun kepareng-paring dawuh kok, Mak. Prioritas pembangunan pemerintah Kabupaten Madiun lebih kepada keselamatan dan kesehatan masyarakat mulai dari hilir sampai hulu dan mengedepankan tindakan preventif, promotif dan juga akuratif. Oh ngono. Tentang penanganan virus corona tidak hanya dikendalikan di rumah sakit saja, namun pencegahan virus corona di masyarakat juga harus dicegah, Nduk. Ibaratnya jadilah pencegah kebakaran, jangan menjadi pemadam kebakaran ngono kae. Iya. Bapak Bupati mengajak semua lapisan masyarakat Kabupaten Madiun untuk bersama memerangi COVID-19 dengan cara disiplin prokes dan melaksanakan vaksinasi secara ikhlas. Oh ngono. Lan intine ngene. Kanthi ambawarsa utawa hari jadi Kabupaten Madiun ingkang kaping 453, Bapak Bupati lan Bapak Wakil Bupati ngajak kabeh warga masyarakat ambangun lahir lan batin, ora mung pambangunan secara fisik nanging uga bab akhlak lan budi pekerti kudu didandani supaya Kabupaten Madiun yang terkenal menjadi kampung pesilat semakin sejahtera, sehat, mandiri, tangguh dan juga kuat, aman dan berbudi luhur, jaya anjayeng bawana. Allahumma amin ya rabbal alamin. Sugeng dalu Mas As. Wilujeng dalu bocange. Alhamdulillah sehat nggih. Ya alhamdulillah. Nggih, sak pentol. Dalam Tasih ajek lemu to? alhamdulillah. Nah, nggih, selama pentol napa pentol? Pentol. Lah ya pentol mangan pentol. Nggih leres. Kaya aku modelnya kesetremburi modelnya. Iya. Sugeng rawuh dumateng Ki Dalang Yogi Danan Priya Utama. Wah iya Mas Bagong. Wilujeng dalu Mas Yogi. Nggih, lan ugi ngaturaken panuwun dumateng Mas Bambang Sigit Paminto kuwi ngastana kene. Nggih, komplit Mas Bambang nggih rawuh ninggani. Teng Madiun sae kok bocangi. Pripun? Pokoke wayang kok dalange Yogi. Rasa ngangge sokle.
Lah ngapa? Lah blangkone kon buka urip lho kok. Ben sedulur Madiun ki cetha mbok dibuka maskermu. Gah, Aku nukone masker nganti entek sak set gara-gara mbok nggo ora mbok buka ngene malah kolu kabeh. apa sebabnya Dibuka buka? sithik, nyapa ora mbok Lambiku buka. guwing kok. Duh, mosok to guwing. Iya. Dibuka sithik to ben cetha. Ndadalah. Janipun ki bagus menika penyanyi. Saestu. Lho, ngeten iki lho, malah mliliki kula ngeten iki lho. Teng pundi-pundi ngeten iki. Wah. Nyuwun pangapunten Bu Cange. Nggih, Mas. Kula saking wingking kala wau mirengaken panjenengan anggenipun ngendikan Menapa? bilih dalu menika leres menika pancen puncakipun hari jadi Kabupaten Madiun nggih. Nggih, yang ke 453. 453. Nggih. Saderipun kula pancen nggih badhe nderek mengucapkan Nggih. menika hari jadi menika mugi-mugi Pak Bupati kalian wakilipun lan sedaya jajaranipun ugi warganipun wonten Madiun Kampung Pesilat mugi sedaya tansah pinaringan sehat Allahumma Amin ya rabbal alamin. ngene Nggih. iki lho saurunge awake mergahe nek kene iki kula nuwun ya kudu ndongakne dhisik. Lah ndongakne apa? Lho kok ndongakne apa to? Wong seni kok ndongakne trimo ngono tok kok kalah karo Pak Wakil Bupati. Kalah piye? Pak Wakil Bupati mau nggih parian lho. Lho, Main layangan nganggo sandal. tegese Wayangan pisan virtual. wah jebul kula mboten ngangge parian niku dinyek ngeten lho bocange. Oh nggih. Lah kowe nek ngucapne iki apa iso kowe nganggo parian? Lah, wong seni ki apa ki ngucapke karo warga masyarakat Madiun ki kudu nganggo parian. Leh alah. Wis sing Upamanane hati-hati lho. piye? Lho, Kowe nek ngomong sing hati-hati lho. Para pejabat rawuh kabeh lenggah ning ruang VIP lho, ruang samu. rada mundur. Apa nek dikepung para kanca-kanca yoga madang kara. Penting gak madang sego. Pak dalang kondang rawuh sak sindene komplit. Ngantek wengko mbledos tenan kleru lehmu parian. Ayo pantun. Komplit saka jajaran Polri ya rawuh ngamanke bengi iki. Iya, no. Kleru dewar kowe. Tur dasare ya live streaming aja nganti Nggih. kleru gitu. Nggih. Jenengan rembukan kleru bahaya gitu iso dituntut. Nggih. Nah, Sing mirsani ki ora mung wilayah Madiun tok, tapi sampai luar Jawa bahkan luar negeri. iya streaming kok. Iya. toh. Iso tenan po ora pariamu ki lho, aku ki Sas, kowe tak bacok ndasmu tenan lho. Ngene Wis, kan wis, ngomong wis. ngene kan gak menak karo Yogi aku. Saestu. Nggih. Dalang. Nggih. Nika swantenipun nek parian niku sae. Wah, nggih. Nggih. Kula pengen ngertos. Oh, pentul samirna menika nggih menika. Nggih. Nggih. Boten kok namung parianipun swanten lagu-lagu. Sas, omong-omong loro kono. Duh, kok nesu to kok nesu. Aku gak nesu aku. Aku arep Kok parikan tenan aku. Nggih. Rungono. Coba ayo. Nggih, simak sampean ya. midang te bocange. Siap, nggih. Dan apa pira? Pak Edan apa piye kok pira iki? Lah nggih, dan apa piye? Pak Bupati enek. Ya komplit. Siap. Parikan to iki? Iya, Yo yo. Aja rusine lho. Ora. Ki lambimu meneng kok. Loh, kok iya iki mumpung iki do live streaming. Yo yo. Sing apik. Tuku sukun neng pasar Bungur. Muga-muga masyarakat Madiun panjang umur. Amin. Sae ta lah. Yo ngono apa piye? Iya apik tenan kok ya iso tenan. Warga Madiun mbok dongakne. Heeh. Lah apa ra yo meri lho Pak Dalang ki Cahyo Utadi rawuh saka Surakarta teko kene. Apa yo awake dhewe iki nderek Pak Dalang lho Mas Awu. Dalange ya kendungakne. Lho iya to. Lah tetepno kuwi. Kadung plek e. Ya eram tenan. Lah iya. Jajal Iya, piye? iya. Lek mundungakne piye? Dang. Rungono lho ya. Iya. Enek walang mencokne wit pakis. Muga-muga dalange tambah laris. Amin. Ya iso tenan to kowe ki ati. Jangkrik dikira goblok. Lah nek mung dalang lah kira kanca-kanca yoga ora yo meri. Ya Kok- meri tak sampeyan mbane. Masa yogane ya Mary? Alah delenge to les seragam komplit ngene. Ya kendungakne. Lah ya didongak. Lah mbok iya. Tuku sego ning pasar Barat. Muga-muga yogane tambah sehat. Amin. Iso tenan.
kira ki etak. Aku dikira gak iso lho iki. Kulane nggone Bagong e. Yogane wis cukup. Terus Lah Sinden. sakmono mbane para yo meri lho. Bukese mbisi lho mosok nggur yogane tok. Lah Sindene kanca-kancaku ki seragame anyar-anyar ki mosok ya ora ditukar. sindene ya kon. Ya kudu ben ra meri. Tuku amben dicat ireng. Muga-muga sindene meteng bareng. Kowe dongamu ki piye to? Dongane sing Pak Dalang apik yoga apik. Pikirin to, Ndul. Terus nek sindene Mas Cahyo ki meteng bareng. Nek Mas Cahyo tanggapan nggawa sinden sapa? Ya mbokmu. Lho, kok iso mbokku ki lho? Lho mbokmu kaya sinden to? Sinden sapa liyane geyong Mas, kentil. Kentil Mas, geyong. Ya ora mung kuwi nek sindene Mas Cahyo ayu-ayu ngene kok meteng bareng ngesakne to. Ya gentenan metenge. Ngono. Heeh. Ya, Ya ora. meteng gentenan. Lho meteng kok gentenan. Nyuwun sewu bocahke. Inggih, Menika sejatosipun Mas Pentul menika aslinipun. Nggih. Niki wau mergo napa niku jawah keciang. Nggih. Dadi niki nyuwun sewu. Niki napa niku? Sirah. Sirahipun nika ingkang asli menika mboten diasta mriki, ditinggal terus? wonten ngomah. Menika ingkang palsu. Nggih. Sirah kok palsu dalang suara Palsu ngendi? saestu. Palsu niki sirahe. Palsu mripatmu. Loh, Iki sirah asli kok palsu. Panjenengan rak dereng nate mbedakne sirah asli lan palsu ta? Dereng ngertos kula nggih sing asli tok. Nggih, nek sing asli menika niku sirah niku ditutuki ngeten-ngeten ini lho. Mboten muni. Nggih. Mboten muni. Lah jenengan sing pirsa ta niki lho. Ngeten lho. Lho, nek sing asli teng omah iki teng dhuwur lemari lho. Meku ya awas iki meku ya. Aduh. Niki lho, Pak. Bocange lho. Niki palsu. Mboten liyane Banyulan niku mawon. Lho, Nggih. lho. Mikir larang niku mikir. Lho, niki sing njaluk niki. Lho, mboten niki sanes. Sanes lho. Oh nggih nggih. Tunggal pabrik nih. Jebol sanes lho. Sastro. Iki sirah asli le. Iki sing palsu. Bedane namung mayar. Nek Pripun? asli niki lho, kene kula lah mboten mireng to lho. Lah nek niki niku mireng kok. Lho, lho. Aduh, Lah mboten percaya sampean. jangkrik, jangkrik. Lho nek kula lho. Mboten. Mboten Piye? mik Iki nun dasar sewu. asli lho, Gong. Nggih. Sok palsu. Mboten mireng to. Nggih. Mboten. Lah nek niki cobi. Aduh, Lho. Oh. Nggih to? Nggih nggih. Buater niku Samuni mboten-mboten ya. mikir nek jebol aman. Nggih. Cobi ra diseru meleh. Sastro. Kowe iki aja kaya ngono le. Aja kaya Iki ngono. ngalor ngidul tak gawe ki ya dasik iki. Sik to, Pak Dalang ora percaya. Ora percaya. Mosok Nek iki bocahke sing gak percaya. Sing asli teng dhuwur Niki lemari. asli iki. Lah iya to, kaya aneh men lho ki. Lho, niki asli. Lho, asli. Lho, nek niki nyobi lho. Aduh, Lho, palsu. Sastro. Eh? Kalau Loh. sisan Anu tadi Mas sekali Yogi mriki. langsung blek bongko. Lho, kaya ngono. Dek ya tanggap to. Lah, bocange pengen ngrasake ndas palsu napa pripun? Mboten, Wong mriki mboten. mangaplok. Lho, Kek. Mboten lek kula mboten nggih. Sok Asli apa ora? iki ki asli, ndas asli ya iki. Lah, alah. Ning nur sewu lho bocange. Nggih, nggih. Kowe iki dadi wong lanang, ya, dadi wong lanang harus menghormati seorang wanita. Orang wanita ini harus dihormati. Dihormati piye to? Wong lanang iki kepala rumah tangga, Nggih. minangka imame keluarga. Dadi derajate luwih dhuwur timbang wong wedok. Goblok Lho, kowe kok iki. goblok piye to? Oh, alah, derajat pangkatmu ki sik karo ibu-ibu lho. Dhuwur wong lanang. Ora iso. Ora iso. Apa kuwi? Duh. Imunisasi. Aduh, kok iso teko imunisasi? Apa kasine? Kowe iki larang ngarani wong lanang karo wong wedok, dhuwur wong wedok. Emansipasine tetep dhuwur wong wedok. Dhuwur wong wedok. Mm-mm. Kok kowe iso Ngono. muni Kowe gak percaya? Ora Piyayi putri kok tiap tahun sik diperingati. diperingati Hari Ibu. Hari Ibu. Ora enek hari Bapak, goblok. Oh iya, pinter Pak Dalang. Saiki enak lho hari ayah. Napa? Nggih. Ayo. Ini kudu bapak ya. Dudu bapak to? Dudu. Senes bapak kan sing ayah. Kan Hari ayah. Ibu. Hari Ibu. Siji. Tanganmu. Ya to? Ya. Enek ibu jari. Ibu Ora enek jari. Bapak jari gak enek. Ya meletek bocah gitu kan. Meletek. Akhir kena udan kok ya meletek. Aku kadang-kadang kena udan malah urip ngono lho. Nah, terus Lah iya. apa nek Lah iya. apa nek? Terus kowe tau to enek truk enek sembarang tulisane mesti doa ibu. Doa Ora ibu. Doa bapak gak enek. Iya kaya dengaren ta kowe iki kok iso Surga Surga. tapak kaki ibu. Bu. Heeh.
Ora enek di surga di telapak kaki bapak. Ora enek. Ora enek. Mergo Ya, sikile bener. bapak gene ngidak-dak telek. Lho. Ya nggur kuwi tok ta paling. Gending kae Ibu Pertiwi. Nah, gendeng iya. Ibu Pertiwi. Ora Bapak enek. Pertiwi Ora enek. ora enek. Nah, Iya, nggih wong leres. lanang ki emansipasine wong siji. Kok mung siji? Iya. Heeh. Bapak pocong. Bapak pocong. Ngono aja dicangkem-cangkemne. Oh alah kuwi to. Bapak pocong. Cangkemmu. Cangkemmu dhewe kuwi ngawur ae ora usah diteruske kok ya. Lah iya. Terus wong lanang karo wong wedok isih sugih wong wedok. Nggih. Kok iso? Nek saestu lho mancange. Nggih. Wong lanang karo wong wedok isih sugih wong wedok. Sugih nggon ndi wong wedok? Jalan tol Jakarta Surabaya luar Jawa kuwi Luar- sing duwe sapa? Sing duwe wong wedok. Sapa wis duwe? Ya ibu-ibu. Jalan tol lho ya. Jalan tol Jakarta Jakarta ngantek Surabaya luar sing Jawa duwe sing wong duwe wong wedok. Sing duwe Bu sapa kuwi? Ya iki kabeh ki ndek jalan tol selain kono dhewe. Duh, kok iso? Nek kono kae gak ndek jalan tol. Lah duwene? Kae nek kono kae ketoke duwe jalan ngono jalan apa to, Nduk? Jalan truk. Jalan truk. Ngomongnya sange jalan truk jadi. Kok angel jalan. Werna-werna Ya wae. isine mung portal. Kali mlampah nggih, Cak. Nggih, leres. Nggih. Nggih. Cocok. Slendro Songo, Umi Hafifah iki wis dinteni karo penggemar masyarakat Madiun iki. Ayo. Oh, iki kemekelan. Apa lagune Mas Sange? Nun, Lagune napa? mangke kajenge jumeneng Oh, riyen. Ha, iki. modelmu lho nantake lagune apa? Lho, aku iki kok menona apal. Ndereke Bu. Yo, ya Nduk, jumeneng ya. Duduk. Monggo jumeneng. Nah. Bro, bareng Nyapa? penyanyi sinden iki ngadeg lho. Aku Nyapa? bayangke aku. Bayangne Pane kok apa? telas aku dhisik to. Mosok Telas aku ini. lah mbak iki ayu guyu dereng to. Untune miji timun. Lah tilasamu lho yo kira. Oh, ora apa-apa. Ora apa-apa. Lah yo nek iki untune gingsel loro ning kiwutingane saka manis lho. Lah tilasamu. Tek gingsel 8 ning ngarepan. Merongos lek kuwi jenenge. Mboten merongos, keturunan merongos malah. Sak akeh. Umi Hafifah. Nggih, Pak. Ah, di era milenial sinden tidak hanya pinter nembang, ora mung pinter ngerawit. Nah, ning kudu cerdas, cocok karo situasi dan kondisi. Ayo, saiki adu kecerdasan gandeng iki sowan ana ing dalam rangka hari jadi Kabupaten Madiun. Ojo kalah karo pelawak-pelawak kuwi. Yen pelawak mau lah ngangge pantun, sampeyan kudu iso menerjemahkan setiap huruf dari Madiun. Wiwit saka M A D I U N. Kuwi piye mungguhe Umi? Kudu cerdas. Tegak. Sora. Nganti ra iso takon mulih kowe. Aja kalah tol we. Tetep Yo, ayo Madiun. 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 M. M. Ayo. Mandiri dalam segala bidang. Sebentar. Sebentar. Mandiri M, dalam N. segala bidang Oh, terus singgah piye? sehingga bisa mewujudkan kota Madiun menjadi kota yang maju dan sejahtera. Wah, iya, cocok karo visi misine Matur kuwi. nuwun, matur nuwun. Kok sik urung rampung kok ya wis matur nuwun. GM yo. ya MP. Wis seneng M pisane seneng Mau lagi M wis seneng aku lek M malah ra seneng kok. Angge M kok wis seneng to, Nduk. Awake dhewe Yang kedua A, ayo. A. Ayo. Aman, tentram dan damai karena di wilayah Madiun penanganan dan pencegahan COVID dilakukan dengan maksimal. Wah, iya, cocok. Matur nuwun. Ngono kuwi. rungokne tol kuwi. Siap. Aja sombong sik, D. Ayo. Loh, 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 lagek. D kok loh iki lho. D. Lagek loro. Dana desa diberikan 20%, maka dari itu seluruh wilayah desa di Kabupaten Madiun
menjadi desa yang enggak unggul. Menjadi desa yang Pembangunannya? Maju. Ah iya. Pembangunannya maju di dalam bidang infrastruktur. Iki lho, rungokno. Omonganmu ting pecotot ora. Infrastruktur. Ayo. Infrane wi banter lah sing pas. Ayo, saiki lebih cepat lagi. I. Ayo. Nah ini. Nah. Iman dan takwa. Nah ini nih. Menjadi pondasi untuk pembangunan lahir dan batin. Wah, ya. Biasane omong ting pekluthuk kaki apik men. Ayo. Setelan no niki. Lambemu aja diomongne, Mas. Mandak lagi teko iya ya Tul ya. Iya, burung kabeh kok. Usaha dari pasangan berkah bisa mewujudkan atau menjadikan wilayah Kabupaten Madiun menjadi desa menjadi wilayah yang aman, damai, sejahtera dan berakhlak mulia. Wah iya. Cocok karo visi misine aman, mandiri, sejahtera dan berkah. Oh iya. Terus terakhir N. Nah ini. Nanggap wayang. Setiap hari jadi, jangan lupa dalangnya tetap Ki Cahya Kuntali dan Madang Karas kuat. Wah, ya ki malih kaya TK to malian iki malian. Wah, wis. Jan kaya mulang TK kae lho. Lah sing G, Mbak. Sing G. G. Ki apa teko G barang iki? Gak Gundulmu. Lho kok gundul utawa wong aku iki teko mbake kae Masa lho. teko G. Lesunan ya. saiki. Ora nek gene kok. Ya wis lumayan. Ya. Nembe iki lho. Ora Iki napa tasik anu to? Ngapalke pirang jam, Nduk? Semalam suntuk. Semalam suduk. Nggih. Karo Pak Cahyo kon ngapalke semalam suduk. Nggih. Iya bener timbano gak apal ku gak dibayari. Kita iki ponakane Mas Gareng itu. Yo saiki nembang. Ayo, Mbak Umi Hafifah, Piyayi Madiun wis kangen karo sampean li nembang Podang Kuning. Nah, nadyan to wis sering sampean apa nembangake ning yen pancen pekareman kok katresnan kok. Rungokno Mbak Ayo. Umi Khofifah arep Hafifah. Kuping bosok. Siapa dong? Umi Hum Pimpah kok iso. Alah. Arek. Umi Hanifah. Wudu. Rungono to. Umi Markona. Halah. Sanes. Apa? Pimpah. Umi Khalifah. Napa padahal Podang Kuning. Heeh. Ha, ya Iya. ciptane menika Mas Sapa? Entus. Ciptaane sapa? Entus. Kayak ruruh. Sapa Mas? Podang Kuning. Podang Kuning kok ciptaane Mas Endus. Sapa? Podang Kuning iki ciptaane Bagong. Duh ngawur ae. Iya apa tuh? Ciptaanipun panjenenganipun Dalang Kondang Mas Sudarno nek mboten klenten. Nggih, leres. Leres, Pak Dalang Darno. Nggih, leres menika dung dawa Nggih. Ngawi Tunggalar. Leres, nggih. Monggo, Ya, Mbak. Nduk. Nadyan wujud temong peksi. Pik suarane. Apik to. Sekolahan padane kowe. Agawita lining berantah. Jan gak ngoyo. Suarane wis rasa ibas. Suarane ngate digawa pesawat terbang. Alus manis nangsa Ora mokal nek suarane apik. Nyapa? Wah, anak didik Ibu Casio. Iya to, jelas. Beda karo anak didik bojomu. Hah, kowe kira tau dadi. Lah, Masuwenggan kunglah
nonano goleki si podang jenar yayo yayo hiba bunga lalo lalo nyanding bisa dadi Jane bat tenan. Lah yo Waranggono Pak ndereke. Isih timur Mas suarane Cahyo apik. tenan. Tis. Suarane apik-apik terus ayu-ayu. pancen tuntutane zaman kedah mekaten kok. Nggih, kedah ngaten macange. Mas Cahyo ki selain ini dipertunjukkan masalah suara dan busana dan juga masalah kebutuhan mata. Sindene Mas Cahyo pentas di mana saja nggak ada sindene sing tuwek. Num kabeh. Ora mung sindene tok. Ya kegone nom kabeh. Mergo Mas Cahyo ku wae yoga ketok tuwek pateni. Soalnya gak nek tuwek lho. Ini menunjukkan bahwa ternyata seniman seniwati tetap ada generasinya. Betul. Nggih. Lagunipun Podang Kuning ini adalah doa yang terindah untuk Madiun. Podang adalah burung, kuning adalah emas. Semoga dengan hari jadi Kabupaten Madiun membawa Madiun terbang ke zaman keemasan. Dadas. esuk awan ning omah wis lakrakan uyunan golek sing tak sayang ngubeng-ngubeng idarakanku goleki ora krasa esuk Monggo Pak Lurah Payut, Pak Lurah Darmorjo, lan sedaya para pecinta wayang kulit Madiun. Hoyo hoyo.
Terima kasih. Dan sungguh karo asmane Madangkara nggih. Madangkara. Garapane jan hebat. Nggih. Rama itu Mas Sahyo Kuntadi. Beda karo mbahmu. Nggih. Nyapa? Mbahmu ndalang apa ngantukan. Piye rumangsamu? Buarapane ora karo-karuan. Yogane tuwek kabeh. Ya muga-muga ora mung sejahtera, ora mung apa kuwi sehat, ora mung berakhlak namun juga budayane ya kaangkat ing Kabupaten Madiun. Amin. Mangke Gojek dipun lajengaken wonten sesen gara-gara nggih. Ngaten, Mas Sangi nggih. Nggih, kok tak mbasune glaring cerita. Monggo. Lan nyuwun pangapunten dumateng para pemirsa lumantar streaming kok limbukan nganti jam 1 pancen wiwite mau ya wis jam 10:30. Oh iya ora apa-apa maklum. Kondisional. Yo tak derekake mak. Muga-muga wiwit dina iki nganti kukuting jaman Madiun tetap menjadi percontohan secara nasional maupun internasional. Amin. Sang Patih Sikro anata baris nyawiji kumolong dampyak kumbragut lampahe pinarung krapyak watang agate kumelarnge baki sorake gumuro Gitu. Andio.
Aduh